Ding ah. Ya wis, ora. Ya. Mas Dah. Niku ajeng tanglet. Piye? Jenengan niku nek bengi wayangan niki esuk sekolah ora to? Wah, genah sekolah. Aku arep ngantuk kaya ngapa kuwi tetep sekolah aku. Yakin aku kuwi konsisten wong iku ora tau main selama-sela ya ora. Lah iya. Lho seksine garang. Ya emang sekolah ki kewajiban ya, harus ini. Lah ora ngono. Ya wengine nguri-nguri kabudayan isuke ya. Ya nglanjutke pendidikan. Ya. Ora turu to? Ora turu to? Ora ning kelas turuku. Ya kudu imbang to, akademike sae, prestasine nggih sae. Lah ya ning maksudku tuh Purwasa Jati Pangira jagat godhong kinarya rumembe pratapa kagowong kembang lintang saloka langit Surya lan tengsu kasirat pun lan hutan bocah koso bengkah pertiwi yati bayu pujra ler tandure sing dalu jroning ratri wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratanggapati jedul saking brangpitan kalingan mega sarta gunung-gunung parendene marbawani jagat raya dugi tata sing kamandyan diwasanena wau kawususa wanci wis ngancik gara-gara Sukra mangkara tumpak minta tete
Tete kanoba soma barang cita Anggara rekata Buddha Maesara Respati mintuna Eka tri catur panca Sacata asta Nawadasa ing Putrang Dipitandhane kang guru-guru kathah para winasis ngendikake yen tono tanggal 1 Sura tiba dina akad kena den arani Dite Kanoba. Dite arane akad Kanoba kelabang ateges taun kelabang. Wong-wong akeh wateke padha galak padha padudon lan sak piturute. Ilange tumindak mangkono iku yen to dibrasta bareng-bareng. Kalajengaken wonten Soma Wercita. Soma ateges Senen, Wercita ateges cacing. Ana ing taun iki akeh wong-wong sing wateke padha mlegi. Utang silih padha lali, lali petung lali nyaur nanging cacing uga ana manfaate kanggo obat wong lara tipes. Kalajengaken wonten Anggara Rekata. Anggara Selasa Rekata ateges yuyu. Taun yuyu ana ing taun iki akeh wong-wong sing wateke padha kan kokean rencana lan ora ndang dilakoni. Ilange tumindak ngono ki yen to enggal dilakoni apa sing dadi kayuane lan apa sing wis diaturke ana ing ngarep sakurunge. Kalajengaken wonten Buddha Maesa, Buddha arane Rebo. Maesa ateges kebu. Ateges taun kebu. Ana ing taun iki larang udan larang pangan merga mangan ngembo kebo turu uga ngembo kebo. Ilange tumindak mangkono kuwi yen to gelem dandani awake dhewe-dhewe. Kalajengaken wonten Respati Mintuna, Respati arane kemis. Mintuna ateges iwak. Ateges taun iwak nadyan to tanggal 1 Sura nanging ana ing dina iki kena dienggo jejodhoan. Nanging katon ana ingkang bisa langgeng anggone jejodhoan kejaba mung dalang karo sinden sing enom. Kalajengaken wonten Sukra Mangkara. Sukra arane Jemuwah, Mangkara arane Urang. Ateges taun Urang. Ana ing taun iki akeh wong-wong sing wateke padha padudon, tur cinatur galak karo tanggane. Padha lok-olokan karo tanggane nanging nadyan to lok-olokan karo tanggane ora mudeng nek githoke enek teleke. Kalajengaken ingkang pungkasan anggi tumpak Mendra, tumpak setumbengine Abel. Mendra denarani wedhus, ateges taun wedhus kuwi gaweane ketut adol wedhus. Akeh wong-wong sing wateke kaya wedhus ora gelem mbatesi anggone mangan lan ngombe. Ilange tumindak ngono yen tong gelem ngrubah awake dhewe-dhewe. Kalajengaken wonten Kelurah Petruk Kantrung Burung wonten Ngalas Raramba ingkang nedya mbucal wujudipun Tirta Kama Danu. Tirta banyu, Kama wong, Danu lanang ateges banyune wong lenang. Kelurah Petruk Kantrung Burung melajar-melajar pados papan pandhelikan.
seret. Wayang ki nek isih anyar tangane ya isih seret-seret ngene iki. Ning ya senenge nek diwayang anyar iki ngono kuwi. Badhe caos wuninga bilih kula angsal paringan kayon prada. Kula ajeng umuk. Apa dikira sing iso umuk kuwi mung pendemung ku. Dumeh bar mayang kene ora entuk umuk. Wah wis ora iso ya gentenan. Wis pokoke kudu ngono kuwi wis. Umuk ki ya perlu ning ya sak wajare wae. Lah iya apa dikira le? Aku bingung arep mimiti gendingan apa. Ditunggone karo sinuwun ping 13. Macak ayu ya saiki. Termokloset. Termokloset. Ya anak-anak wae ya pancen ya wae ngger teko kowe gugur di pret wis ngger teko pret ngono trot mbok aku sing tak muga-mugake muga tutan barange ngono lho muga-muga men kapok sisan ora tak ngundang Kakang Gareng nganggo anu apa ya selendang biru wis biasa gethuk wis biasa telutur iki sing ora biasa iki telutur iki wis men Bagong karo Gareng tak undange nganggo telutur wis diringe telutur wae ya Mas yo diringe telutur wae oh apa ta terus kok nuansane sedih men ora apa-apa ya meng aku ki ngundang kowe kuwi apa kowe bar pedhot reyangmu kowe yo ora kok njur ngono iki aku nyetel tutur ki ngundang kowe kuwi lho rek ya Kakang nek kok njur diundang nganggo tutur senare ya wis ayo witan kedingan yo wis kaya ngene kanane iki njur arep piye? Lah ya mbuh wong isih pamundutan sing urung dipinangkani. Siap. Iki ana mau ana apa jenenge kelinci ucul. Ya. Sing kon nganu bojone Bagong loro kabeh kek kon ngadeg. Ya. Ayo kek konon gong kuwi wenangmu, hakmu. Siap. Ya. Ayo sayang-sayangku do ngadeg. Ora anu urung apa nggo buku ora masalah. Ya, sekarang kita itu harus belajar dan belajar ya untuk mendapatkan hasil yang lebih memuaskan. Ya, halaman piro jali? Heeh. Kuwi buku IPA kuwi. Matematika. Iya. Biologi. Tentang kesehatan dan cara memelihara supaya tetap terlihat apa ya? Sehat. Ya. Kuwi piwulang carane ngulang pitik anu carane ngopeni pitik ngono kuwi. Lah iya. Lah iya wis genah ya. Ayo ngadeg wong loro. Ya siap. Siap kuwi lho. Hah? Ora usah bawa kuwi to. Ya nek ana bawane ya dienggo nek ora ya ora ngono lho. Misale kowe iki sinden apa tukang laden wedang nyambi. Oh iki ora. Ya ngono kuwi sing sip kuwi sing nyambi ngono kuwi. Ya. Ya gek domongan iki. Ken ngomong napa Mas Dan? Hah? Ken ngomong apa? Sakarepmu. Pokoke kowe wong loro rukun, sak omah kudu rukun. Rukun terus lah. Rukun ya Dik ya. Iya lho. Lah genah. Ya. Wes ya. Aku sesuk arep ngomong karo Dilan. Dilan sapa? Yang berat itu bukan rindu. Lah, Tapi nahan ora Mas, ora situ. Nah cemburu jare. Ora.
Lah, rak tenan ta, sing abot ki kudu rindu. Lah ning apa? Anu baguran beras. Nah abot. Ya langsung wae Mas. Oh iya, Mas. Sing penting entuk anu Bratasena wis. Wis lega aku. Ya. Ngebangi So bojo loro suarane apik kabeh. Apik. Ya mung sok atos iki lho meng kowe. Adil kok. Weh, adil wae to entukku ngedum apa duit ki wis anu rata, kono 50, kono 50. Lah iya. Yo. Yo. Iya. Napa lho jenengan iki? Ora apa-apa. Aku seneng nek kowe cemburu ki. Sapa sing cemburu? Kowe. Pede. Lah kowe ngomong dhewe kok ora ngakoni. Oh iya salah. Apa dipathak sisan. Salah mireng. Ya cah sekolah ki sing bener ngene iki angger nembang ngono ki sing digawa buku. Lah ya kana nggo sinau ngono kuwi perlu. Lah iya. Heeh. Butuh kan. Ya. Iki sing anu sing dhisik iki sing arep niku. Manut mawon. Aku sing Kampung Manci dalu sapa sing iso? Kowe ding ah.
Ya, ya Makasih. wis, ora. Ya. Mas Dah, Heeh. niku ajeng tanglet. Piye? Jenengan niku nek bengi wayangan niki esuk sekolah ora to? Wah, genah sekolah. Aku arep ngantuk kaya ngapa ki tetep sekolah aku. Yakin aku ki konsisten wong iki ora tau main sela ya ora. Lah iya. Lho seksine garang. Ya emang sekolah ki kewajiban, Lah. ya toh, harus ini. Lah rak ngono. Ya wengine nguri-nguri kabudayan, isuke ya. Ya nglanjutke pendidikan. Ya. Ora turu to? Ora turu to? Ora ning kelas turuku. Ya kudu imbang to, akademike sae, prestasine nggih sae. Lah ya ning maksudku turu ning kelas ki nek istirahat. Dadi nek pelajare tetep apa midangan sing dadi dawuhe guru, Bu Guru, Pak Guru ki tetep aku tetep anu insyaallah ki tetep konsisten. Ya. Jadi nek entukku turu ki nek anu pas istirahat ngono kae wayah istirahat terus glusu nang ngisor. Kok ya ngono. Ya emang kudu imbang ngoten niku. Bener itu. Ya kaya dene aku, nek aku seneng jenengan ya jenengan kudu seneng, nek mboten nggih mboten. Wah, Kan ya. imbang. Ya imbang nek kuwi wis gerah imbang ora usah takokke. Ya. Kuwi wis ora usah takokke wis kuwi genah imbang. Nggih, niki ngagem bawaan apa mboten? Apa yang bener-bener sekolah. Lah iya. Sanadyan to tangkep bumi Ngeri apa? Genah apa? Ya. Ora apa ora tak anu. nganu napa? Nganu napa? Ah wis masalah Nek pribadi. ngendikan niku sing cetha. Iki masalah pribadi aja diutarake nang kene. Ayo. Prasetyaku tan kinggam Lekas. ritmo Lekas, kimpo lekas ora ngono kuwi to aja manas-manasi to. Kowe malah. kuciwa niku ki gelo. Hah? Gelo. Oh iya kuwi. Mbak Saras mboten tumut e. Wah, iya bener. Biasanya kan terus Mbak Sarah nyekel HP ku kudu guduk mbulake ikut. Mongkar mbalesi WA saka Mas Nanang. Lan Kang Mas Kang gemesake. Ora sapa sing anu. Sing gemesake sinten? Heeh. Ayahe jenengan. Heh? Ayahe jenengan. Can heeh. Iya. Karo aku ki tuwa aku ya masa. Praehane. Ya, anyar wae kuwi. Iya. Joke rong anyar, bajigur tenan. Yo. Yakti pengen tak tembung mring garwamu Aku selegan kok. tan lilo mesti kandhek kepang grahita Gara-gara ki dienggo sing apa rileks anu rileks ngene lho dadi nek sing tero menek salting to nek ngene. Heh? Mboten. Lekas. Oh, njaluk nomere ora entuk-entuke kok kowe iki ora. Nggonku Jawata ing Majasari. Kowe
wisik Sang Hyang Bathara Karsi. Yen rina banget nglam gana ganti sambunga ing wanci ratri karya sata Karyanto. Ngobrol simpingnya. Kok tuda. Sing gedhe kagunganmu. Lho, menengan ya. Maksudnya kagungane Pangapura kuwi lho, lek kagungan Pangapura kuwi sing gedhe Pangapura. Sing cetha kuwi mau. Ya, urung rampung kok wis dicegat. Yo. Sing gedhe Pangapura Kang Mas Pepujaku jejean tanganku sambungku mong wajib dalu rupi dasarimu Kang Mas Kang Pra Niti Saki Urip Lestarine Suaramu apik kuwi lemu sekolah nang ndi to? Lho jenenge ajeng anu sakjane mau bero ngono. Sing terus terang mawon. Arep ngluruh sekolahane. Nggih. Ora maksudnya formale ngendi? SMP Setunggal Ponjong Mas Dan. Oh ya sesuk tak anu. Tak napa? Hah? Tak napa? Ora ngopo-ngopo tak ndelok apa nggon Google Map no lho lokasine iki ngendi. Jenengan pundi? Hah? Jenengan pundi? Sampai 3 lipar. Oh sing mriko nika ta? Apa ngerti kowe wong kowe turu kok. Oh iya. Maksudnya dereng namung sing ngendikan lho wis ngono. Ya. Yo. Mindah
Lagune kaya ngene iki kaya nang nggon jagong wong ewo. Sing ewuh sinten? Hah? Umpamine sing ewuh sinten? Gunamu wingi kan tanggal 20 nganti aku rong kabar jagong rono. Nah, nggih alhamdulillah temung jenengan nggih mayang to nika. Wah iya iya. Iya, alhamdulillah. Besok tak jagong. Jagong. Heeh. Karuwe. Hah? Karuwe. Ya karo kowe kadone tak titipke ning kono. Makasih. Gembakku mesti. Nggo mbakmu kok Iya. nggo kowe kok. Ya kan aku. Endi Bapak? Ndi lan ndi? Endi? Disrepeki tlutur. Kan munggah. Monggo sih, Mbah. Mbah Uyut. Mbah, ning ora nek honore. Kayak mriki alah mriki mawon. Ki azet to. Allah jenengan niku ampun ngoten to. Mbok amung ngaten lah. Ayo ayo. Monggo disekecak lenyek kecake jenengan ten mriki. Alah mriki mawon. Yo. Ayo ngene, Mbah. Kene gojekan karo buyute kene. Sugeng dalu Mbah. Hei. Pripun panjenengan ki, Mbak? Mikir. Munggah ki ya kek ngopo ngono kok. Ngopo wong maning jatahe ngopo-ngopo. Santai. Wis gampang wis. Lho, ngene iki ketok gaul ngene iki. Nah, ngono. Ya ampun. 17 tahun lebih muda Jenengan iki sing main cocotan nang mriku wae to. ngawur. Lah persis sing contotake kodhok. Dadi contotan kodhok ki biasane ki dlidri. Kapunten niki wau ya saking buruh tesanten wekdal. Nggih. Dilalah kula namung cedhak. Nggih, Nggih. nggih. Yo pisan-pisan lah. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mboten Mas niki wau ki WA kula Mbah Baut. Ora gawe Aku arep nusul ini Elisa ya. Eh. Ngono. Ya. ora gawe hawa kowe. Ngawur Terus serang wae. aku ngono kuwi. Lah aku yo ngilo kahanan mosok Elisa kok. Ning umpama ditawani yo. Ligar-liger. Menungso urip ki arep umur tuwa ngerti kono ya wow. Lah genah no kok. Nggih, derek minyak Mas Dan iki Nggih. wonten ing wewengkon kula. dados Nggih. wonten ing Kula Gusti nuwun, dadose kula Nggih. nuwun. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Ora penak dhewe. Ngertake bawa-bawa apa ngono. Napa? Bawa. Oh, bawa ngerit jagung niku. Sisideman mau wis urung nggih? Derek nah sisideman ya. Nananane. Selendang kuning Tarane gawe eko piye? Wis ora. kang saking bukit
ora kurang bermono ning wasis ungro Menapa to Mbah ngoten niku? biasa karo ngrasakno umur semene iki ning nek nggawa loro ki ya aja sing kene digawe seneng kek kene merengut ya ampun Ora sing merengut dak kene kok aku ngono. alah lho Mboten lho Pak. Pun ngoten niku. Mbiyen ki jane ya arep dadi dalang ning resikone jan ngene iki ya. Rumpiye dadi dalang wong akeh WKI, kupluk ya jaluk. Iki 2000. Bocah kurang ajar. Kaose dagelan kok 2000. Ngawur. Lah piro? Iki ki kan lho sing saka impor ki. Ombyoan. Kilon. Rapopo. Selundupan. Ngungrung marang bendara Dia Sulestya pijer incangake halis. Sik, Mbah. Berapa harga outfit lu? Aku rado aku. Makanya niki lho Mbak sing dagem jenengan. Begini awit Niki dikai, gitu. Njaluk nih, njaluk. Njaluk. Niki 2000. Oh, lusuran. Terus iki ombyoan. ombyoan. Kilon. Ora apa-apa, saanane wong. Ngopo to? Sing penting iso nutup aurat. Nah. Mewah wong. Tak kira iki mau sing penting iso nutup angsuran ngoten. Ki bojoku nyimak lho. Aja nyindir bojoku lho. Lah angsurane lagi mau lah kok tanda tangan. Kurang ngajar bocah iki. Ning rapopo. Aku golek nah, sepisan Jujur itu menyakitkan, Mbak. pindone iki malah donga sing tak jaluk. Donga Selama apa? urung lunas ki bangki ndongakno aku panjang umur. Nah. Soalnya nek aku nganti ora neng zong. Untuk jengkok 4 tahun 3 tahun iki ono berdoa mudah-mudahan Mbah Baut panjang umur. Nek nganti ora panjang umur zong. Uang yang dipinjam hangus. Malah kayak super deal. Ini Mas. Lah. Iya. Ora apa-apa ning kene iki kok. Ora apa-apa nek aku, Mbah. Sapira Mbah Uyut. Ayo Mbah. Aku yang mbok arep dikapake wae bebas. Lah iya ning kono milik kono ning kene. Soalnya aku ra diwenang apa-apa. Nah, beda. Kono menang aku kan menang apa-apa. Nah. Tekke. Teke semene gedene li ora entek. Mosok kon ngentekke lho minta masalahe. Gongge. Beda tuyak hansip. Terus tresno sesideman. Ayo. Iki sak langgam tok wae ora usah di. Nggih, Seragenke. sampun monggo. Arep ndi, Mbah? Lampun. Mbah. Alah, panas. Lah tak tampanono kon aku ora tenanan yo kok dirasani kok ya. Tenan gelo wis. Ora nampa. Digandeng social distancing. Ampun sok ngeten niku. Wis sini wong tuwa kok yo. Loh, ngisi-ngisini kok ditampi ki pripun to? Lah engko nolak rejeki ki ora apik tak kandhani. Iki nek dong renek ki ngemis-ngemis ora eneng iki kur ngene win. Mau ki donge tembunge kene kurang sitok ngono. Ojo sak ngono. Saru. Lah, Rejeki mungkin iki disyukuri. Tahu isi hatimu ya Mbah aku. Oh, lah kan separuh nggonamu. Iya. Ya. Ayo, ganti haluan. Yo. Pun matur nuwun kula ngeten mawon. Ya. Kek niki mboten sah matur suwun nggih. Tenane. Kula nderek ndedonga mugi-mugi sedaya pinaringan lancar. Amin. Monggo di. Mas jenengan tuh mboten usah dibalekke wong rezeki ampun iku ampun ditolak, ampun dibalekke.
Men jale. Ora umpama tegawa mendah ling ngrasani. Lah wong lagi dicenekno wis dilebokno ngedas kaya lho peragek gur melangi ro 100.000. Timbangane kurilan Ya nya wis tenanan iki ditampa tenanan. Ah moh. Moh kesuwen lho maksudku ki. Lho. Jan senengku lahir dina Kamis ki. Luwes. Kamis. Oke. Wah, berarti kamu ya juga ngemis juga. Kemis lagi. Kula pahing. Wis sesuk do teng pasar bareng-bareng. Joget riyen lho, Mbak. Iya. Alah separo weling joget. Nggih. Luwe. Luwih becik padha Iya kek. Gumun aku. Gumune. Mega ki nenek aku sajakne kok ya kepiye. Mbak Baut niku Mas Timbali. Terus pundi? Hak nyamper kae, Mbak. Oh. Lho ta nulari kancane ta. Dek gedek sapa njupuk tiban gedek ben ngene. Oh, nek wani tiban gedek blek paku ya kono. Wah. Lah nek sing jipuk jenengan berarti jenengan sing ketiban kok. Lah gedeke kur cilik ora masalah. Ya mbak tak jikoke Mbak. Gur sak lenceran. Nah, wong kur tebok cilik kae gedeke ora masalah. Tiban ya kur cil. Tukono remason 3.000 mari. Yo. Urip ana kono iki. Sampun katur Bapak. Matur sembah nuwun. Dok. Apa mak? Iki gandeng wektune wis wengi. Nah, Pemalah limbukan. kowe lah susuk iki ya ndak ora pinangkani kok ya. Niki ngersaken Tombadi bapake kula nuwun. Namung nggih monggo menawi tasih wonten wekdal. Nggih. Yu anu Kang Petruk niki nyuwun ngapunten rejeki niku dibagi-bagi. Lah, Kula sampun nyambut damel alhamdulillah. Nggih. Yo ben dienggo jajan karo ibu-ibu. Ya. Nah, monggo nggih ning kene niku mangke ingkung nggih kula nggih.
Ngenahi 200 mongko inggunge 170. Turah 30 dom semene ya saomane. Matur sembah Bu. Nggih. Nggih, pun kathah panjenengan ngapunten nderek bingah. Semanten ugi. Nderek ndedonga mugi-mugi warga masyarakat wonten ing gathak ajeng kerja mugi-mugi anggenipun bersih desa tansah ayem-ayem tata titi tentrem. Amin sembah nuwun. Nek jenengan napa nggih gathak? Kula mrica. Oh. Mula cilik pedes to. Nggih. Nggih. Sampun nggih, Mas. Nggih, matur nuwun. Iya. Heeh, tombo ati sisan ruk dipinangane. Ya. Sak rambane ya kur. Ya. Dikurke. Angger wis ngono kuwi dalange njur disalami. Wis kana. Tase keri yo. Ya wis. Tas njaluk. Ya, sisan wae kur dikurke. Ya. Ya. Ayo. Kabeh do nyekel mik. Wis kok. Allahumma Bapak, yo tak derake. Tun song tratepang Rem-rem kembang rokok tratepang Marikotin prayetno semuriris semuriris eka bali ugek sadulita mel Dendara Puntadewa sinuwun Prabu Darmakusuma kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan saderengipun dene jalaran jenengan pun kersa rawuh wonten ing Karang Kadempel mriki ateges menawi para kawula ing Karang Pradisan ing Karang Kadempel mriki nyumurupi bilih Nalendra Ngamarta Gusti kula sanata sinuwun Prabu Puntadewa rawuh mriki indak-indak marang karaharjanipun para kawula Karang Pradisan wonten ing padusunan ateges para kawula menika sami pitados bilih nalendranipun menika
tesih nggatekke kalih kawula nggih den matur sembah nuwun. Iya ya Kakang Semar tiba sepadha-padha Kakang. Ana wigati apa dening Kakang Semar Telung Candra rawuh mening Praja Ngamarta. Nyuwun pangapunten krana kathahing kewajiban sing kedah kula lampahi den. Lah sakniki kula niku nggadahi kekayuhan kepengin bangun kayangan. Wis Kakang Semar dipenggak tekan semono wae. Anggone Kakang Semar paring pangandikan merga sayektine Puntadewa wis tanggap sing dadi kersaning Kakang Semar Badranaya. Puntadewa wis mangerteni Kakang Semar mbutuhake syarat srana ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada sing bakal kanggo srana supaya Kakang Semar kelakon anggone bangun kayangan Kakang. Lah menawi ngaten awi kula suwun supados sakmangke enggal-enggala kula miwiti anggen kula bangun kayangan den. Matlangening kalanggiman Klara pandan monsar tenon lir kakoneng surem-surute tan padang kasoran rajaring purnaming kekono dasaring bangsa katiga. Matur sembah nuwun den. Nek pun ngaten iki sakmangke pun lega rasane ati kula nggih ming kula nuwun tulung. Kula nyuwun tulung sing jeneng tiyang gadhahi gegayuhan, gadhahi pepinginan menika pacobanipun mesti mawon mesti enten boten namung sithik nanging mesti akeh, boten namung enteng nanging mesti abot. Mila kula nyuwun tulung kanthi sanget nggih den. Nek nganti sakmangke anggen kula mbangun kayangan wonten pacobaning lair kula nyuwun tulung Dara Werkudara sing jaga kahanan Karang Kadempel. Nek enten pacobaning batin kula dhewe sing temandang mboten sah sinten-sinten den. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang maweh gandrung. Dereng ngantos paripurna ingkang sawembal wacana anenggih sawanipun Raden Bambang Antasena ngaturaken kendrawasen marang ngersaning Kelurah Semar Badranaya. Panjabala Pandhawa muga melong Dewasan kan. Goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung. Separan katulu wukir moyak mayek saking dias balewur. Niki Ndara Antasena ya kek. Aku ngaturke ketiwasan kek. Dadi kawuninganmu dumadan tanpa kanyono-nyono ning kahanan Karang Kadempel sing katon ayem katon tentrem. Babak nglayoni jujulan usuli Paman Setyaki utawa Mak Cilik Setyaki nglarak karo Kakang Gatotkaca, mekasan Kakang Gatotkaca uga mbales. Ning kok malah sajake Kakang Gatotkaca kuwi malah padha gelut adu atos sing balung luting kulit karo Mak Cilik Setyaki. Iki nek kaya ngene kahanane iki kepiye kek? Aku mung iso njaluk pirsa karo kakekne Semar, mergo mung kakekne Semar sing iso merantasi perkara iki kek. Wah. Mareka den prayitna semuriris eka bali titiyane gandayani lailan wola salah
Mugi ndadosna ing kawuning ngandene kale gelut ora sak karepe dhewe. Ndur karepe sapa kae? Nika niku mboten mangertos lampahing alus. Wekasan Ndara Setyaki kalih Ndara Gatotkaca padha gelut merga kesasapan hawaning iblis. Niki nek kula mboten sing nambani ora bakal rampung perkarane Den. Ampun Den. Wis. Nyata laruta saking godha sakuru kula. Yana mutusa Sang Sri. Aja digujek tak ajare Gatotkaca kae. Aja digujek iki Setyaki kae tak ajare. Pun ditutuke sementen kemawon. Lae sampean adu atau sing balung leting kulit. Niki pokale Betari Durga. Semar aja ngawu gawar ngawur. Ibu Betari Durga ratu mindak apa-apa. Genah iki sing nyusupi waja balane Durga. Semar ayo aja digujek Petra aja digujek wis iki tambanono wae tambanane dole. Arjuna ngonten paring adhawuh. Kowe ngerti to kahanan karang kadempel wis bubrah.
Antarane Setyaki lan Gatotkaca padha adu atos sing balung luting kulit inggih. Deston temene awake dhewe ora melu temandang ning ming jagake. Mengancik-ancik bathanging liyan sumawi kula dherekaken siadi ngetut nopon Kakang malih rupa kaya ngapa Yayi ngestaken dawuh kok. Nek wis kaya ngene iki aku ora bakal kewanguran dening sapa-sapa. Inggih Kakang Prabu lajeng paringipun kados pundi? Aku bakal nganggo jeneng Tidyakala Sireng. Inggih. Kula badhe paring ngagem asma pun Lintang Mawur. Ya Lintang Mawur ayo nyeraki marang kahanan karang kadhep. Satria gagah piteksa kowe sapa? Wah. Ora ngerti karo Werkudara. Cetha lehmu dadi buta rung suwe kowe lah dalah keparat. Ayo ndi Semar Badranaya wenehna. Ora gelem murungke niate anggone bangun kayangan aja takon dosa. Karang kadempel bakal tak obrak-abrik. Wah, mati. Wah. Waduh. Wah. Kowe tak idak gajul sikilmu, gajul garesmu. Kowe kelaran cetha, kowe buta sing ora tau perang. Cetha kowe buta sing ora duwe kasekten. Hayo. Ora sandadak neko-neko Badara Semar niate becik. Waduh di adikku di. Aduh. Ayo, resna kakangku. Iya, aku njaluk pangapura, aku ndodreng kaluputan. Yo, njaluk ngapura karo Semar, aja mung njaluk ngapura karo aku. Pandhawa liyane padha ana ngendi? Padha manunggal. Ana ing Karang Kadempel. Ya pun Kakang bakal manunggal. Hai. Ayo Badara ora sah dadak kaya ngono. Kowe ora ngerti dimong karo Semar. Kowe kecilik dimong karo Semar. Apa-apa sing biayai Semar, kowe jajan sing jajake Semar. Kowe dolan nang gone kinem sing bayari Semar. Walah salah. Kok ngerti kinem barang iki? Ayo podi karo aku ora ngerti karo kowe. Walah dalah Raden minggira. Semar bakal pangan minangka panganku mergo ora gelem murungke niate nggone bangun kayangan. Wah, macan kae. Waduh. Ayo Badara. Waduh.
Duruh Jlambrong iya. Kowe ora ngerti lelabuhan bocah-bocah apa? Aduh, kula nyuwun pangapunten njaluk ngapura karo Semar. Aja njaluk ngapura karo aku. Nyuwun pangapunten Kakang Mas. Ngono dadi siji nyang kadempel. Kakangne Semar Dipol kakangku bakal bangun kayangan inggih ngestaken dawuh Kakang. Semar wonten panjenengan mangertosi mboten klibeting Nalendra Ndoraka bali wae. Kowe ora gelem bali apa kelakon taksun? Nah, Kakang Semar menika. Ayo kowe bali ora bali apa kelakon tak sawer? Ayo bali. Iki bali iki wis setengah papat. Ayo kowe bali gek dirampungke lakone. Wah, pamit Kakang. Kotin mrayetno semuriris eko balik punten pun kula saranani anggen kula bangun kayangan pun ketinggal padang kawontenanipun jalaran jengandika Sinuwun Ndrawati sampun kersa emut Purwodaksena. Ya Kakang Semar aku njaluk pangapura sadurunge merga pakartiku sing kaya mangkono aku njaluk sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Semono uga aku Kakang Semar muga-muga kanthi srana anggonmu mbangun kayangan ateges bangun morale kawula sak negara Ngamarta iso sumrambah menyang Nayaka Praja munggah menyang para Pandhawa. Nggih Den, amin amin matur sembah nuwun. Sadherenge kathah kalepatan kula kathah kekirangan kula nyuwun pangapunten. Yo ora dadi ngopo Kakang Semar. Nggih mugi-mugi sak pengker kula lan sak rombongan warga ing tlatah mriki tansah pinaringan sehat bagas waras ayom-ayom tata titi tentrem boten wonten alangan setunggal punapa Den. Salam budaya.